Bismillahirrahmanirrahim. Tanbihun tan kono ora wong nojong ibadah arep mapake saka rukun lan syarat saka rukun lan batale weruh hajat. Tanbihun tan kono ora wong nojong ibadah arep mapake saka rukun lan syarat. Go hafalan niku lho kena gurune mun kena sih musak ge. Ngeri tak nelaske jajanane. Nggih. Mas, sampai mas. Nah, mboten napa-napa segede tok. Nggih, mun tak berute mawon. Balan suah. Tan. Min aina anta? Min amal masjidin. Tan bihun. Ini diawal ke maling, ngin apal. Nggih. Gua Mas Fajar. Bismillahirrahmanirrahim. Tan bihun tan kena ora wong nojo ngibadah arep mbagi sekai rukunan syarat sekai rukunan batale waruh dihajak suci ni banyu wajib dihimat utawi banyu aku utawi banyu kang sakine wis sucine iku banyu papi itu warna wilangane banyu udan banyu segara banyu kali ini banyu sumber banyu sumberan dinamune pun sampe ten mawon apalane bisa ditambahi meli nggih mas Murah, warak. Astagfirullah, sampai. Ini tidak ada masalah yang kata lo. Kau mundur. Iya, Kang. Nasaluka ya manhu Allahu ladzi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim al-malikul quddusus salamul mu'minul mu'aiminul azizul jabbar al-mutakabbirul khaliqul bariqul musawwirul ghaffarul qaharul wahhab ar-razzaqul fattahul alim al-qabilul mamnun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saniki pelajaran Al-Qur'an nggih. Nggih. Sebetulnya enten sinten saniki? Asli pelajaran Al-Qur'an. Nah, dhateng pundi? Nah. Yang kalih saking pundi? Nau. Nggih pun mboten napa-napa, lenggah. Jika surat al-ikhlas. Namun. Jiwa sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul 'alim. Ibun bejan.
surat Al-Falaq ampun supaya sinau nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih kula supi, kula wingko ningali enten sembutan sampah sembarangan. Padahal ana dafatu minar iman. Enten terus artine mboten? Lho, kebersihan itu sebagian dari iman. Nggih, leres. Berarti nak tasen dan rincang limbutan sampah sembarangan. Berarti tiang ini ku imani tase kira. Gipun, kula dapun salam. Sampun. Sampun ketam di koriin. Tapi emang harus nolong gitu. Gih, anak-anak batu. Minar iman.